sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan tatangan tanpa kaulatan dumateng kita sami sehingga kita saged nglampahi sunah-sunahipun lan tansah kita atur syafaatipun ing dinten dumugi yaumil kiamat. Amin wa amin. Kita malih ngaturaken bagyo rahayu wilujeng aminipun dumateng Dimas Suhadi. Dalu menika kula Dimas menika siang menika kula nggih Pak Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kabupaten Magetan sabrayat begodo sarombongan pun ugi saking komunitas nggih kadang militan. Kadang militan niku hati-hati lho nggih damel jeneng niku jeneng nggih nek cumrape wong Jawa niku kan asma kinara japa. Dadi lek umpamane duwe jeneng ning kok nganti ora iso minangkani kaya jenenge kuwi. Nggih duka nggih. Tembung militan niku kamu wong cara Jawa niku peng-pengan. Jadi wong peng-pengan niku wong militan. Ngalor, ngidul. Nek panganan ndang disi-disian, ada penggayan umur disi-disian. Niku militan. Ning lek sampe ana diantara anggota sing militan iki dibere sing kenyek. Nah, kuwi sing jenenge militan kudu ditambahi blek kenyek sithik. Hati-hati dalam jeneng niku. Jadi kami pemicu ya, pemicu. Nah, ugi perkataan sedaya kemawon kasane rawuh dalu menika saking Koso Triwida yakosipun menika sampun mengalami beberapa degradasi. Kalau mau mergane maghrib, nah yakosipun kalau mau Koso Triwida ingkang rawuh wonten selikur. Ning daleme iki yo ana sing ditang, ana sing bantu kono, ana sing ya terus ana sing kepengen terus aku bla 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 ngono ya saiki sing kerasa ngenteni enggak. Alhamdulillah niku saking keras kediri tasih wonten niku. Cewek niku nggih sing keras kediri. Ingkang kena bagian godhog kacang, gedang, goreng. Nah nggih niku wau. Jadi kantun sing aku ora